Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng siang, sugeng enjing utawa sugeng sonten. Lan salam sejahtera kanggo bocah-bocah. Dina iki Pak Guru arep maringi masalah wacan profil, yaitu kanthi kompetensi standar kompetensi, yaitu memahami struktur teks dan unsur kebahasaan dari teks lisan dan teks tulis untuk menceritakan pengalaman pribadi, profil tokoh, kegiatan atau prastawa kang mligi atau khusus badhe utawa arep menjelasake masalah struktur teks profil. Sadurunge kita wiwiti, ayo padha ndonga bareng, muga-muga kita kabeh ditebihke saka bebaya lan ditebihke saka pagebluk ing dina-dina iki. Iku sing arep tak paringake, mula ayo kita wiwiti sinau wacan profil. Wacan profil iku yaiku wacan kang jelasake profil tokoh utawa sapa wae sing mbok dadekne tokoh. Ning awakmu kudu ngerti piye carane gawe wacan profil ku mau. Kanthi strukture, siji diarani orientasi, nomor lorone prastawa, nomor telune reorientasi. Struktur wacan sing pertama yaiku orientasi atau pengenalan. Apa to karepe yaiku bagian teks iki sing isine ngenalake utawa nuduhake tokoh, umume ngandharake jeneng, ngandharake iki mujudake ngetokke jenenge, papan kelairane lan keluargane. Jenenge sapa? Jenenge wong sing mbok critakne. Iso umpamane Jenderal Sudirman utawa Jenderal Nasution utawa Ki Hajar Dewantara. Bagian orientasi iki awakmu kudu ngenalke sapa jenenge, lajeng umum kelahirane nang ndi lan keluargane piye. Iku diarani orientasi. Karepe apa? Karepe wong sing maca mangko bakal mbok kenal sing arep mbok critakne kuwi sapa, tokoh kuwi. Ora kudu pahlawan, pamane bapak ibu, mergo awakmu kagum karo bapak ibumu, banjur awakmu critakake kahanane wong tuamu. Kanthi pertama strukture yaiku orientasi. Nah, nang buku wacanmu ana buku wacan, nang buku paketmu ana wacan Raden Ajeng Kartini. Sing ndi to sing diarani orientasi? Orientasi iki nek pengenalan mesti manggone ana ngarep wacan. Contone nang buku Raden Ajeng Kartini iku umpamane nang kono diceritakake Raden Ajeng Kartini kuwi miyos iku lahir tanggal 21 April tahun 1879 ing Jepara, Jawa Tengah. Panjenengane dheweke isih klebu golongane kaum bangsawan. Jalaran Raden Ajeng Kartini putrane Bupati Jepara kang asma Raden Mas Adipati Arya Sosro Diningrat lan ibune asma Ngasirah. Nah, iki dunungne jeneng sapa wong tuane. Raden Ajeng Kartini kuwi putrane pambarep kagungan adi loro yaiku Raden Ajeng Kardinah lan Raden Ajeng Rukmini. Nang kene iki nang wacan bagian pertama mau
awakmu kudu critane njelaske sapa sing arep mbok critakne, piye laire, mau main di kono kuwi dulurane piye, kuwi kudu mbok critake. Nah, bagian iki diarani bagian sing diarani orientasi utawa pengenalan tokoh sing arep kok critake. Wis ngerti to? Nah, struktur sing nomor loro yaiku bagian prastawa utawa peristiwa, yaiku bagian sing ngandharake utawa njelasake kahanan, keadaan, prastawa utawa peristiwa, masalah sing dialami, nanging sing manjila iki apa? Sing terkenal masalah lan duwe kesan mirunggan kang bisa didadekake tebo tulodo. Dadi karepe apa? Kesan sing apik sing iso didadekke tebo tulodo. Contoh, nah awakmu nalika gawe wacan profil, bagian iki awakmu kudu cerita kowe. Umpamane awakmu cerita perkara wong pawongan, wong mau biyen nalika sekolah ki kangelan mlaku, udah sekolah mlaku ora nganggo sepatu, kanthi ditenani sinau temenan, rumangsane nek putrane wong ora duwe, kanthi duwe cita-cita aku sok ben kudu urip luwih apik saka wong tuaku. Ini adalah peristiwa-peristiwa atau prastawa ing atine, ing penemune sing dilakoni karo tokoh sing mbok critakake. Iki sing diarani prastawa. Iso diparingi contoh mengko sak kita ambil contoh, kita bentuk contoh saka wacan Raden Ajeng Kartini ya. Nah, iki contone ya. Raden Ajeng Kartini sekolah ana ing LS Aerovessel Regari School ing pasienan piyambake klebu murid sing sregep. Sasuwene sinau ing EAS uga nyinaoni basa Walanda. Mula Raden Ajeng Kartini bisa nguasani basa Walanda kanthi becik. Nanging emane sakwise umur 12 taun Kartini kudu ninggalake pamulangan jalaran kudu dipingit ya. Dipingit iku ora oleh metu mergo arep dirabekke. Raden Ajeng Kartini nelongso banget, arep mulo, arep nolak ora wani, piyambake wedi diarani orang ngerti adat. Kabeh mau dilakoni kanthi susahe ngati. Kanggo nglipurake, Kartini ngumpulake buku-buku pelajaran lan buku-buku pengetahuan umum kanggo wacan saben dina-dinane krasa sepi. Saben dina penggaweane maca lan maca kanthi dikancani abdi kinasihe. Maca malih dadi hobi, ora mung buku wae sing diwaca, nanging surat kabar uga diwaca. Menawa ana bab-bab sing ora dingerteni, Kartini nyuwun pirsa marang ramane. Amarga sregep maca, wawasane tambah akeh. Iki sing diarani masalah prastawa. Prastawa peristiwa. Contoh maneh umpamane ngisore Raden Ajeng Kartini kelakon oleh beasiswa, nanging emane ora dilakoni jalaran wektu iku uga Kartini kudu manut wong tuane dinikahake karo Bupati Rembang kang asesilih Raden Adipati Jaya Ningrat. Sawise krama panjenengane kudu nderek kagunge menyang Rembang. Ing Rembang Raden Ajeng Kartini ngadegake sekolah wanita kang disengkuyung kuwi dijukung karo garwane.
Tanggal 13 September 1904 Raden Ajeng Kartini mbabarake putra kakung sing diparingi jeneng Susalit Jayadiningrat tanggal 17 September 1904. Raden Ajeng Kartini seda ing yuswa 20 taun. Deleng semangate Raden Ajeng Kartini taun 1912 ing Semarang didegake sekolah wanita dening Yayasan Kartini sing dipimpin dening keluargane Van de Venter. Banjur kesusul ing Surabaya, Madiun, Cirebon lan daerah-daerah liyane. Sasistene Raden Ajeng Kartini, Mr. J.H. Abendanon nglumpukake surat-surat sing tau dikirimake Raden Ajeng Kartini marang kanca kancane sing ana ing Eropa lan didadekake buku kasebut diwenehi irah-irahan utawa judul Door Twistemis Tot Light sing tegese habis gelap terbitlah terang. Iki peristiwa awakmu kudu nyeritakne peristiwane sing tokoh sing mbok dadekake wacan profil kedadian sing penting. Aja sembarang mangan barang diceritakake ora sing penting-penting wae. Dadi sing penting kanggo masyarakat, sing penting kanggo sapa wae sing kena didadekne contoh. Iki lho tokoh iki kena didadekake contoh. Kuwi diarani bab prastawa, bagian struktur prastawa. Wis ngerti to? Ayo kita banjurake maneh. Banjur struktur wacan profil sing pungkasan yakir yaiku diarani reorientasi. Yaiku bagian penutup lan ngandharake menjelaskan pandangane lan pamawase penemune penulis marang tokoh sing diceritakake. Mengko nek awakmu nggawe cerita pas bagian reorientasi kuwi awakmu kudu nduduhke penutup iki kanthi awakmu jelasake pandangane tokoh sing mbok critane mau lan kesimpulanmu tokoh mau apike nggonti. Awakmu kudu nyeritake kesimpulan iku mau saged iso didelok saka contoh sak banjuri iki. Panggah ing wajang Ibu Gita Kartini nang masalah reorientasi iki kaya contone iki, para wanita Indonesia wis padha maju pendidikane sing akeh sing dhuwur, pegaweane bisa sejajar karo para priya. Kabeh mau ora liya amarga kena daya semangate Raden Ajeng Kartini. Ide-ide gegayuhan utawa cita-citane lan semangate Raden Ajeng Kartini didadekake inspirasi, contoh, ditulodo, dicontoh dening para wanita Indonesia supaya dadi wong pinter, pinunjul nanging ora ninggalake kodrate kadidine wanita. Iki diarani reorientasi. Mula cah iku sing mau ing pelajaran iki, wacan profil iki kula tak baleni maneh. Dadi wacan profil kuwi kedadeane saka telung struktur. Siji orientasi, nomor loro prastawa, nomor telu reorientasi. Oke, cukup semene. Muga-muga iso dimangerteni. Mengko sawaya-waya disiapake wae. Mengko bakal ana uji kompetensi. Enten ana pengumuman saka Pak Guru. Muga-muga
manfaate. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.